Nah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, kembali lagi bos. Iki mau ketane mau mencari berambut bos. Buat nandur bang ini dari saya dulu dari berambut bos. Ini kasih aneh nih. Boleh berambut. Nah, ini buat hutan itu bos. Ini kan lah bos. Ya bos. Slab. Lah berambut bos. Wis dua apa kan aku dikongkon iki. Udah lae. Ngono lho. Pengen mentok oke. Ya bos. Sendi ya. Si garing apa? Coba berambut ya men. Terus ini sak ya. Berambut podo ae berambut. Ini bos keadaannya berambutnya. Berambut bos. Ini namanya berambut. Lho. Sumut tok ya. Kemang gede nak lumbungi. Rambut gua nggak sing garing nih. Iya. Berambut bos. Ini namanya berambut. Berambut lor. Iki nggone Rizky bos. Slepe Rizky nggone Depi. Rizky usaha slab gabah bos. Pengen nge-lab di sini oke. Bos. Ini sak resek ini wis. Ini dikai apa pupuk kletong wedhus wi. Boleh bos iki kletong wedhus. Oke, anjay. Ngono bos. Oh bos lepe bos. Slab bos, slab. Nah, pengen nyelap gabah silakan di sini. Rizky Monata. Ini tinggal pupuk kembang popo kan juga bisa bos. Ngono bos. Iki. Pupuk yo. Kata cuma sing garing. Setelah saya gak apa-apa sih. Ya tetap yang enak digaring ikut diulet campuri pupuk kambing ya juga bisa. Ini bos. Cara membuat kembang nandur kembang yo pakai ini bos. Juga bisa. Berambut yang kini lekentalan. Bos.
berambut tak kresek Gus. Ulet. Ini lho, Bos. Tak kresek ngene Gus. Lah, tunggu buat apa ya? Bisa. Wes sakmene Bos. Mau ngantar, Bos. Mau ngantar rambut. Ini Bos. Terus ngantar rambut Bos. Ini lur. Nah, berambut lur. Mau nyelip sini juga boleh. Tadi kongkong Bos. Oke, cuci tangan dulu Bos, biar gak gatel. Lur mau antar oleh Mbak Iya Nopi, suka saya selalu. Untuk apa ya? Terus biasa lor guys, arep OTW. Bahas ya, OTW lor. OTW. Wah, Perjalanan Bos, jalan. Alah kebang biasa, padha gotmu kuwi lho. Bange lur. Menuju rumahnya Bos. Ngantar. Tak boleh kok. Yo, ora yo. Tetet. Ngaturno nasi padang. Lah piye ora ngaturno nasi padang? Ngantar nasi padang, Bos. Wah, enek kolame kuwi saiki. Wah, kolame, Bos. Ngaturno nasi padang. Ya, ngaturno nasi padang, Bos. Ngene bose. Alah, anjay. Assalamualaikum. Bos. Teko bodho gogrok. Ngendi wong iki? Lho, iki agak dikek lemah. Iki gak dikek lemah, Yul. Durung, makane golek lemah. Langsung anu ya, Yul apa jenenge? Kletong ku lho. Ojo sih. Jare. Kayak kletong sik sih. Nyapa to gak oleh. Nabi ta? Lah iki dikekno klet. Dewe nabi ta? Kekno kletong sik anu wedhus kuwi lho. Lah ya lumayan di. Wis ana lemah kok. Wis suwi nes babeh. Mas apa? Tak kesak wis suwek. Bener-bener apa ora kletong? Wis gare kena banyu kok wis ana lemah kok wis kok. Kayak piye sih? Kok piye? Ya padha ngono kuwi dadi pupuk ngono kuwi kok. Fotokno lho. Lah kok ngayal ae. Yang kok gawe ya? Sapiro?
Sak kresek sik. Ya. Enggak perlu lah. Nah, iki nasi padang. Iya nasi padang. Judulnya apa? Judulnya ya biasa piye? Oh iya. Ki kembangnya ngene iki, Bin. Iya goglok iki wajar apa-apa. Tapi gak apa-apa kayak Cek pira burung takang siji 5. terus piye? Tambah loro. Cek 10 paling urung teko kembang. Lho ki kok kayak ngene ya. Gak dimplungno jerone ya. Yang mana nek tak dicuek. Mblong nae. Iki apa iki Iku sing kok nganu, kok sapa sih? Lati Ora, sapa? meri rindang ya. Rindang. Rindang ini bonggolan apa ya, Bin? Ngene iki disambung, Bin. Kan iso disambung ini. Kuwi ne ya. Heeh. Ya kok nganu rindang to stek to ke to. Iya. Lah kuwi penting kuwi lho apa jenenge? Yul. Bisa ya. Iku kena lemah. Iya. Iwak Pin, Ya aku tak delok iwake ku lho delok kembange. Ya ngam. ngisi iwak Pin. Iwak apa? Kon ngisi iwak kono. Iki langsung kayak kletong gak apa-apa ya, Mas e. Ya biasanya nek kayak lemah ngono kae, Ben. Wah. Masak kae. Entak ya. Entar. Lah ya kan aku Gone duwe. anu enak-enak. Apa? Gone tik ya. Gone tik gak duwe. Enak. Enek. Lah iya. Kuwi langsung lemah kuwi subur. Ya piye karek kuwi? Iya. Bang, Bin. Ki wis ngaret. Ngaret engko aku kok. Alah, ngaret nang warung ya wis. Wis warek kok. Ya warek kok. Iki wae, Son. Diisi kon Ya, isi weh. kok tak isine. Iwak apa? Diisi karo kipin ya. Iwak apa? Ikan Ikan. apa? Ikan apa? Heeh. Ya engko tak isine. Saiki nek mangan ki nek nang sor pelem ngono kae karo ndelok. Mama. Heeh. Iki mamahmu. Ya mandi sik, ayo. Ya mandi sik. Mandi sik. Ya. Ya. Wes Jul ya. Ya, Bos. Vlog pagi hari ini saya habis ngantar berangkut Bos. Nasi padang. Jangan lupa di support YouTube channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.